Dinarung swaraning pradonga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, salam sejahtera. Mohon izin buat Bapak Ibu, Nenek Mama, tua-tua tenggane. Kami dari keluarga besar dari Tata Rias Ratna Puja diminta oleh Syaibul Hajat untuk mengadakan temu Jawa. Temu Jawa merupakan acara sakral, jadi yang tidak tahu maksud dan makna apa itu temu Jawa, sekali lagi kami mohon maaf dan mohon izin. Tadi telah sama-sama kita saksikan. Yang pertama kali adalah temu Jambi, yang kedua adalah temu Jawa. Jadi sekali lagi mohon izin dan mohon maaf yang tidak tahu maksud dan makna apa itu temu Jawa. Temu Jawa yang kami ambil tema dari Keraton Ngayogyakarta. Om awilukenan hastu jagat ayu mangkat bumi sing ati-ati Gusti mayungon aku. Amit kalimantapit dumateng sagunge ngaji pinispuh. Langkung-langkung dumateng priyagung ingkang mahembek dharma. Keparwa kawula nyelatur sawentawis kanthi hanetepi panyuwunipun Bapak Rusmanto tuwin Ibu Rusmiati ingkang hamengkugati. Ing titilaksana supados ngawontenaken adicara panggih. Prasasat ing manah anggenipun ngawuningani sajroning sasana pawewahan. Pepak samudya dinarung swaraning pradonga. Ana bandara mangambar-ambar. Ana sorting tejo kebyar sorting tejo saya caket cetha. Pranyata punika candraning ponanganten kakung ingkang mijil saking Wisma. Engkang sesilih Bambang Bagus Muhammad Rizki. Lampahe ponanganten kakung kadampit bapa tuwin ibu sinungkuyung pindha golek kencana mban-mban Senopati. Menggahing wanita sak kembaran kang tumuli gendong kembar mayang. Kang sinebut kembar mayang, kembar wis wana wujute mayang wujuding kembang. Pinangka sarana dhauping ponanganten. Lampahe ponanganten kakung sepecak maju datan oleh. Mugi ngengetaken kulawarga ingkang tebih anyelak ingkang celak rumaketa. Mugi ngestreni tindake ponanganten munggah mring papan pasangan. Alon anggone lumaksana ponanganten kakung. Liak waton kepenak anggone lumaksana dasar anggone lumaksana nganggone nuting wirama. Alon-alon lampahe risang ponanganten. Wes dungkap titi wanci minggah wonten ing papan pasangan. Mugi ponanganten kakung kersa kendel sawan tawis wonten ing papan pasangan kang sumadya. Sinten ingkang jengkar saking damparing kencana. Punika candraning ponanganten putri kang sesilih kusmaning ayu Dewi Okta Rosadila.
Kinaran Dewi pancen ayu rupane sembodo kang dadi pengawane dasari nenggoing busana miwah ngagem cunduk pinangun. Datan mentul cunduke pratandha ngengetaken kulawarga ingkang tebih hanyelako. Ingkang celak Roma ketemu ya ngestreni tindake ponanganten munggah pring papan pasangan. Jengkaring ponanganten kadampit bapa utawa ibu sinengkuyung wanita sak kembaran kang tumuli nggendong kembar mayang. Kembar wis ana wujude mayang wujuding kembang pinangka sarana dhauping ponanganten. Alon anggon lumaksana ponanganten putri ndungkap wonten ing papan pasangan sigra kendel sawenawis. Tempuing catur netra ya kumlawe astane ing mriku kawontenan bebalangan gantalan. Napa ta werdening gantalan? Gantalan kang ginawi suruh temurose tinali lawe putih bebasan suruh sumurupa. Sira wis kasembatan anggon ngacik alaming bebrayan ing kono donoake talining pernikahan uga kang sinebut akad nikah. Lawe putih pratandha kasucian. Sira wis kasembatan anggonmu ngacik alaming bebrayan aja ninggalake anggonmu manembah karo kang ginawi urip. Miturut kapercayaanmu dhewe-dhewe supaya anggonmu ngacik alaming bebrayan bisa nyingkirake tekaning bebendu nyedhakake budi kulawan rayu. Kene ponanganten Sarimbit kasiram sekar staman mugi lumuntuh ing sekar staman mugi saged manjing ponanganten sekta bucal sentek liweripun dugal kaya puput cintakanipun Sri Penganten Sarimbit ing pengajap kabucal piyawonipun mugi ngajeng manggiya karayon dalah katentreman mugi kasembatan kang dados sedya panyuwunipun. Paripurna anggenipun siram sekaring setaman. Ing mriku ponanganten putri Okta Rosadila ngawontenaken rasungkem pratandha dados garwa ingkang putranipun tansah minta tanggung jawab. Datan resmi kawigeh ponanganten kakung mecatikan blabaring tigan manjinga wiji ingkang murni kagem ponanganten Sarimbit. Paripurna anggenipun mecatikan
kaparos kang tumanem. Ya ayu Okta Rusadila mangget cantinge Kencana. Nyiram sukun ingkang Raka Pratandha dadosa garwa ingkang bekti lan yekti tansah minta pangayoman. Paripurna anggen pun ngentas pitulus putra kekalih. Kabaros kang tumanem. Ing mriku bapa kula lan ibu sampun siap soga wajib. Anggendong putra kekalih minggah ring sasana Rinengga. Lampahipun nganten sarimbet kagendong bapa tun ibu minggah ing pring sasana Rinengga. Sinungkuyung pindha golek Kencana mban-mban Senowati. Mugi-mugi lampahipun ngantos ketut runtut rebutan patut ya berukun ngantos temangane pikun. Mugi kadya Nini lan Mintuna bebasaning kados Kumajaya lan Dewi Ratih. Satu lagi, Mbak. Satu lagi, Mbak. Kene pun nganten sarimbit kaboyong bapa ten ibu minggah mring dampar gadinge Kencana. Sinengkuyung wanita sak kembaran dasar kembar ayune kembar dedek piadeke uga kembar busanane. Kang sesilih ya ayu Mira Widyanti. Sinengkuyung katang sepuh Dewi terus Linawati. Alon anggon lumaksana punanganten sarimbet kap. Gendong bapa tuwin ibu sinengkuyung bapa mursepuh. Ing pengajap kagendong minggah wonten ing dampar gadinge Kencana. Sakwurning wanita sak kembaran ana jejaka malih sak kembaran kang tumring gendong kembar mayang. Kembar baguse kembar dedek piadeke mung beda busanane. Sepecah maju datan oleh lampah irisang punanganten. Tansah minta panguasane Gusti, mugi-mugi tumus raharja datanono sakara-kara ngantos pinggah wonten ing papan pasangan kang Kusmadya. Kene punanganten sarimbit wis dungkap sak celaing damparing Rinengga minggah wonten ing papan pasangan. Alon-alon anggon lumaksana punanganten. Minggah wonten ing dampar gadinge Kencana kalenggahaken bapa tuwin ibu. Kene punanganten kalenggahaken jajar wonten ing sasana Rinengga kalenggahaken bapa tuwin ibu.
Mugi apa nangaten kersa lenggah wonten ing sasana Renengga. Kene pananganten paripurna kaboyong bapa tun ibu kalenggahaken wonten ing sasana pinajang Renengga dene para pangombyong ing pananganten ingkang sampun satata lenggah. Mugi panjenenganipun Bapa Rusmanto tuwin Ibu Rusmiati kersa lenggah wonten ing sasana Renengga kang wis madya. Dumateng sagunge tamu kang pantes Udarsana. Mekaten kanthi adicara panggih. Kalajengaken adicara sungkem kagem panjenenganipun Bapa Rumanto tuwin Ibu Rusmiati. Lampahipun nangaten tansah gegondelan kencong ing kukuh bakuh datan moh tinggang serambut pinara sastra. Pancene lagi ketaman bayuning Bathara Asmara. Duh bapa ton ibu ambet kalimat abit kawula putra kalih Oktarus Sadila dalah moh amat rezeki ngaturaken sembah sungkem mugi konjuk wonten ngarsa bapa ton ibu saha nyuwun tambahing puji astuti mugi-mugi anggen kawula ngancik gesanging bebrayan. Kanthi puji astutinipun Bapa ton Ibu saged njumbuhaken ingkang dados kekudanganipun Bapa ton Ibu. Yoyong anak lanang sing bagus dhewe Muhammad Rizki lan anak wedok sing ayu dhewe Rusadila. Ndarbek sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu tak tampa tanganku loro. Puji astutine wong tuamu tampanono. Muga-muga bisa ngiringi laku janramu anggonmu ngancik alaming bebrayan. Bisa mujudake kekudangane bapa lan ibumu bisa dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Do bapa ton ibu. Kawula tampi asta kula kekalih mugi-mugi saged ndadosaken jimat palipih kawula sekeluarga. Yoyongger donga pamujine wong tuamu bisa ngiringi laku jantramu anggonmu ngancik alaming bebrayan. Paripurna anggenipun marak sowan wonten ngarsa Bapa Rumanto duwe Ibu Rusmiati. Ponanganten sarimbit sak kebaran marak sowan wonten ngarsa Bapa Sudiono dalah Ibu Sumati. Amit kalimat abdi Bapa Sudiono dalah Ibu Sumati. Kawula putra kekalih Okta Rusadila dalah moh amat rezeki. Ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ngarsa Bapa tuwin Ibu. Saha nyuwun tambahing puji astuti mugi anggen kawula ngancik gesanging bebrayan. Mugi saged njumbuhaken ingkang dados panyuwunipun Bapa tuwin Ibu.
yo ngger anak lanang sing bagus dhewe Muhammad Rizky lan anak wedok Rusadila. Ndarbek sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu, tak tompo tanganku loro. Tulak wangsuling pujiastutine wong tuamu tampanono ya ngger. Muga-muga sira sakarone anggonmu ngajak alamin bebrayan bisa mujudake keluarga kang sejahtera. Duh Bapak tuan Ibu, kawula tambah stoko kekalih mugi-mugi saged ndadosaken jimat palipih kawula. Mugi saged dados kekudanganipun Bapa tuan Ibu, mugi saged memayu ayuning kahayun. Dumateng sagung tamu kang pantes Nudarsono. Mekaten kanthi adi cara panggih saking keluarga agung jajaran tata res saking Ratna Puja mbok bilih anggenipun ngaturaken kirang pantes tebing tata kramiso kirang subasita. Kawula sagutra tansah nyuwun ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kanthi pujiastuti kalimpahna dumateng ponanganten sarimbet mugi dados panjenenganipun Bapa tuwun Ibu njumbuhaken kang dados kekudanganipun Bapa tuwun Ibu. Mugi ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tutpuri andayani. Mekaten anggen kula ngaturaken pinangka temuning ponanganten kirang saha langkungipun nyuwun pangapunten. Kawula aturaken malih dumateng Primanada, dumateng Morstanada wedal kawula aturaken sumangga. Morstanada Mbah Kasno. Ya Primanada ira aku sing bingung kok. Matur nuwun karsa dalem panjenenganipun Bapa Kasno ingkang sampun nyulih salira roncening adicara panggih pangargyaning Sirat Maja Panganten kanthi tatas titis terang tarawaca boten wonten genjar saretipun atur. Mugi tansah ndandosna wejangan pandonga ngarsanipun Sirat Maja Panganten anggene lumban bebarengan agung tansah bagya mulya kalis lir ing sambikala kanebehaken pringgan bayang ing margi nuwuh kawulujengan saged hantut runtut reruntunan dawa panjang tinucaping dhuwur punjung kawibawane. Hadirin yang berbahagia, sekali lagi ngulas tentang acara yang diselenggarakan supaya menjadikan pemahaman yang sama dan tidak untuk disalahartikan. Acara ini diselenggarakan tidak ada unsur sedikit pun untuk melakukan penyimpangan terhadap ukhuwah Islamiyah kita.